Ngarep munggah pertapan senggale cepot le. Ah ngapa? Aku iki pertapane anu kok. Oh pertapan ora kramikan kok, Tru. Iki awake dhewe iki mara daya. Arepmu Ayo ngajeni karo sing di omah. Ibarate ngono kuwi. moh andak sikilku reget. Mau pupuku bar kotahan bakso e. Nganti kaya pupumu ki putih-putih ya. Pamer-pamerke ora. Deloke iki lho. Iya ya. Ah. Waduh, Ngapa? kok kowe ngadekke saka kain satin iku. Ora ya. Engko gek padha bakalane karo bakalan surjanmu ini. Ngawur ora. Sendale cepot. Ya, manut aku. Heeh, ya. Sowan. Pokoke ngesokke dawuh Ndara Janaka. Heeh. Nek ana perkara kowe ora kena melu-melu. Weh. Apa ya aku anak perkara kok aku ora entuk melu-melu ki. Loh, iki rak sowan pendhita agung ngono lho, Gong. Sengara tak kira ning perkara. Ah terus ngarepmu? Kene linggo kene. Heeh. Nggo udut ora? Anggo apa? Nah, ki weh, mbako ki. Dinae piyai kene aku mau. Wah. Tak omongi. Apa? Sowan pendhita kuwi kudu sing jangkep tata kramane unggah-ungguhe. Ya, heeh. Terus ngarepmu? Ora entuk jangkar. Ora entuk kowe misuh, ora entuk. Muni sing ora prayoga ora entuk. Ya wis, atur aku kudu piye? Ayo sing senggo wae, sing merbawa. Ben arep awake dhewe iki mengkiri arep awake dhewe iki meng kawula cilik iki men ketok wibawane, men diajeni ngono lho, men mesake diwelasi, diasihi. Ya wis. Ya munggah ya. Ya.
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambrek anggen awito denceng dencengan Wong bawana langgeng sinung bidatan awrat nuwun mangke dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama dawuh pangandikanipun Sang Tapa Begawan Durna malah menika kula nampi rawuhipun nadyan nembe sepisan menika panuk nanging kula sampun boten mangling awit piyantun menika piyantun ingkang sampun kondhang. Menika rawuhipun Ki Lurah Petruk Kantong Bolong kaliyan Ki Lurah Bagong menika. Ki Lurah ngaturaken kasugengan sak rawuhipun Ki Lurah. Gong. Sing tata krama jangkep lho, Gong. Heeh. Ning aku mesgul. Ngapa? Bahanku dikaco panjak. Lah ngapa ya? Sire kowe arep tak ancam nek kowe ora jangkep tata kramamu ora tak junjungke trima sak bubute kowe nek ora. Malah go minggat. Sesoneh Kangsan, amoh Kangsan wis tau Kangsan ora teka kok. Nuwun sewu kula bagekaken kok malah sami guneman piyambak-piyambak. Wedhe. Adalah nunamen pansang Kalimantapi sinabeta ing ila-ila linebana saking siku dendaning Bathara Penembahan nuwun sewu Penembahan nggih ngapunten sawetawis kula niku ngandhani kalih adi kula Bagong ben tata kramane supaya jangkep ben aja ngasi mengko damel kuciwa ing manah paduka Sang Penembahan inggih Lurah lho mengke riyen kados pundi panjenengan ampun basa kalih kula. Ngaten. Kula niki ming kawula cilik, kula niki ming kawula alit. Derajat kula niki ming kere. Nggih. Mboten sah dibasani jangkar mawon nek kalih Petruk. Ning nek kalih kula kedah ngagem tembung Pak ngaten. Pak jarange tak bubuti tenan lho kowe lah. Ayo sari guyon nek ora entuk ora. Engko nek ora guyon dikira Bagong ora lucu. Wis santai wae. Heeh. Wis kowe mau sawan wis ngerol apa urung? Mbah. Aku ora nyimak kok aku. Ketoke dalange saru truk mengawan. Ah iya. Trocoh tenan e. Nuwun sewu. Kula basa kelan panjenengan menika kula ngajeni. Derajat panjenengan kawula alit menika malah estu kula ajeni. Lho, liripun awit kula menika ngraosaken tau-tate ngraosaken dados kawula alit kados panjenengan Ki Lurah. Kersanipun pramila nuwun sewu panjenengan kersa mboten kersa saged mboten saged kula kedah basa kelan panjenengan wujud sarta tandha yekti kula anggen kula mengeti kula tau-tate dados kawula alit. Sampun ngantos sak mangke dumeh kula sampun madeg brahmana nulya wonten ingkang nyengguh kula menika Pak Pandhita ingkang sapa sira sapa ingsun
kumalungkung angga unggung watak kula sampun ngantos wonten tetembungan kang kados mekaten pramila kula jagi manah kula ngajeni kelawan panjenengan we lah gong ngene iki lho le ngapa piyai sing bener-bener ngajeni panjenengane beliau Pak Pendhita iki kelingan sartane ora ninggal ora nglalekke karo mula bukane yen to beliau ki mbiyen kawula cilik saiki wis mukti ora lali karo derajate mbiyen pas isih dadi kawula ngono kuwi sing patut dicontoh pemimpin ning gone dhewe ya Gong heeh aja kaya garenge dadi RW anyarane terus kementhus kae kok mongko ya isih kawula tarep RW iki isih kawula tenan to ha iya ning wis kaya gleleng-gleleng kok kaya jagat ki arek dinggoni dhewe ha iya ning apik kok kowe patut kok kowe patut ditiru kowe terus yakin heeh diterapke nang pemimpin-pemimpin awake dhewe arep wis dadi pemimpin wis duwe derajat duwe pangkat kudu ngelingi nek mbiyen ki ya tau dadi kawula cilik tau dadi peranganing wong cilik kaya aku kaya kowe ngene iki ha iya kowe wong barang ini arep sugih ki ya ngrasake kere heeh mula dadi mula ha iya wong nek iso mapake atine mapake rasane mapake lagune iki wis sugih ki ora suwiyah-wiyah karo sing wong sing nuwun sewu iso dikatakan kere ya Tru ha iya damel bombong manah kula teka paduka menika nuwun sewu menapa paduka menika pandhita ing pertapan Kutha Runggi nggih sesembahan kula Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi menemban lakar kalersan mekaten ki Lurah lah rak tenan cocok sowan kula mboten sisip sowan kula mboten kapusan awit panjenengan menika estu piyai ingkang kula tuju piyai ingkang badhe kula sowani ngaten inggih ki Lurah nggih lajeng sowan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada paduka Sang Pinandhita inggih penemban Kesawa Sidi mekaten inggih ki Lurah Petruk nuwun sewu kula tampi dawah sami-sami kemawon lho ha kok panjenengan mboten maringi pangestu kalih kula nuwun sewu dosa lan kuwalat menawi kula paring pangestu utawi atur pangestu dumateng Ki Lurah Petruk kamangka Ki Lurah Petruk menika piyai ingkang sampun dangu nggenipun gesang wonten ing jagat wonten tetembungan bebasanipun Ki Lurah Petruk menika sampun kuwawa kendhahar gempalaning jagat legiasining kawontenan pramila kula kinten kula badhe kuwalat nampi walating dewa menawi kula wantun nampi sembahipun Ki Lurah Petruk kantong bolong lan menawi kula wantun mengestoni dumateng panjenengan kedah-kedahipun panjenengan mriku ingkang mengestoni dhateng kula awit panjenengan ingkang langkung sepuh tinimbang kula Gong jan nilai plus akeh tenan iki pendhita iki kandhane kok adabe al adabu minal ilmi ha iya jan ketika nalika enek wong ngendikan ya panjenengane midhangetke ha iya nek wong ngomongan ya panjenengane gatekke ora ditinggal ngatang-ngatang sing tak rasani saiki ngatang-ngatang yo menungsane sapa to Gong dobleh tak kira nek saka nggon Demung pindah ngetan ki tak kira nek arep ngopo bol pindah ning kono le ngatang-ngatang ngantuk kok yo Gong ora iso liyane yo ngantuk aku ae yo ngantuk gablek sewengi iki yo ngantuk kesel padake penderek-penderek kok mah ora tata sabar to Gong ora iso ngelih aku ngelih kok kon sabar ora ya sing kok madang heeh Ki Lurah Bagong nggih penembana oh saya to iki urung-urung kok ngguyu ora seneng ae aku lah ngopo jan pendhita kok sumae ra jamak-jamak ha iya mongko disawang pasuryane iki ketokle ngademke ati nyenengke pikir ngono lho Tru heeh aja kok iki pendhita tilas dagelan ki engko hus ngawur ora nyenengke apa anggapmu nyenengke iki terus tilas dagelan ngono apa piye nggih penemban bekti kula konjuk penemban nuwun sewu kula tampi dawah sami-sami Ki Lurah nggih pun prayogekaken lenggahipun sampun mboten kirang prayogi nderek tepang nggih kula Bagong lho kula ingkang nderek tepang kula menika nembe sepisan manuh lawan panjenengan oh ngaten nggih kula pun Kesawa Sidi nggih kula pun John Bagong nika
Nganggo jon barang ora. Men ana undakane, Tru, ora ming Albertus Bagong terus. Salin jon aku. Iya. Sampun mboten kirang prayogi sowan kula menemban. Lole kena swaru gembal manyar-manyar duk nang dungkul wana alas dadi wana Petruk kantong bolong padha kanthi slamet sowanmu Panakawan Petruk. Lho mengke riyen. Niki rak Penemban Durna to. Heeh, aku ingkang prapta nang kene. Ngaten. Ya. Sawetara wektu aku duwe wigati karo karawan Sang Begawan Kesawa Sidi mekaten Penemban. Iya. Nggih, wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk Penemban. Petruk tak tampa pangestuku tampanono Panakawan. Nggih, pun kula pundi. Bagong padha slamet sowanmu Panakawan. Nggih, Penemban Durna. Lenggateng mriki sampean, Mbah. Heeh. Sawetara wektu duwe wigati nggih kudu tak aturake ngersane Sang Begawan Kesawa Sidi. Nggih. Ning aja ngasih sampean anane sampean rawuh teng mriki aja ngasih sampean gawe perkara lho. Merga sampean teng pundi-pundi niku kabeh wong semua piyai semene sing padha nyekseni niku wis do ngerti, wis do pirsa, wis do apal. Nek Durna tekan ngendi-endi niku mesti mung arep ngumbar wisa. Sampean niku pendhita sing kondang cangkeme elek. Gong. Apa? Dijaga le omongane le. Durna cangkeme elek tenan kok. Ora ngono iki piyagung lho, Gong, piyagung lho. Arep piyagung, arep piano ora gagas. Pokoke aku tekan nang ndi papan nang grenek Durna aku ora mathuk, aku ora srek. Engko sik toyo diajeni kok ora. Ya ngajeni slumrahe sepajare kok ora. Iya. Iki priyagung lho, Gong. Apa? Cerma dombeng iki. Sak-sake ora Petruk. Mboten guyon mawon mberan kula wis suwe ora guyon karo sampean kok. Ya. Prayogake sowanmu Bagong. Nggih, pun mboten kirang kepenak. Nuwun sewu Kelurah Petruk kantong bolong kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Weh, Anoman niki. Nggih, Kelurah. Weh, nyantrik nang kene nggih, Man. Nggih. Bekti kula kunjuk. Tak tampa dibawa-bawa ya, Man. Nggih, kula pundi Kelurah. Kelurah Bagong bekti kula kunjuk. Weh, lah Jiman. Anoman. Hah? Anoman. Ora Jiman. Ora. Jiman wis ora enek. Anoman. Heeh, Man, tak tampa, Man, pangestuku tampanono, Man. Nyantrik nang kene kowe. Sawetawis wekdal kula meguru nyuwun wejangan ngilmu lan kawruh wonten ngersanipun Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Heeh. Ora kowe iki wis dadi pendhita wis mataun-taun kowe iki wis suwe madeg brahmana ning sanggar pertapan Kendali Sada. Ha kowe kok malah trima isih nyantrik. Nuwun sewu Kilurah. Gesangipun ingkang abdipun Anoman menika pawitan kula. Salaminipun kula tasih sagah lan salaminipun kula tasih kiyat gegulang ilmu tartentu kula tansah gegulang ngulir budi so ngasah kadewasan awit tiyang gayuh ilmu menika kula kinten boten wonten arepipun boten wonten lasipun. Nah bagus ngono kuwi. Arep kowe iki wis iso dikatakan kowe iki munyuk maestro. Neng kowe isih tetep sinau kowe, Man. Bagus kowe, Man. Nggih. Teges kowe memperkaya yuridiksi kurikulum kowe kudu mbok gatekke. Ngono ya, Man. Ingestaken dawuh Lurah Bagong. Petruk Anung kula. Petruk Anung bolong padha slamet sowanmu, Petruk. Ana kawan. Gong. Sapa iki? Nek saka suarane kok kayake Sinuwun Baladewa. Udu ya. Aku ki apal nek Sinuwun Baladewa kuwi suarane ora kaya rada serak-serak sithik nek Sinuwun Baladewa. Serak wong udute kretek. Ha iya. Gelem mau udut mbako khas kene ngono nang suarane malah mah iso ngono Sinuwun Baladewa. Ha iya. Tenan mbako kene iki enak tenan kok, Truk. Ha iya. Kopine ya enak tenan, wah jane. Entuk wong kene ngono. Hus. Ki nek omongane ngati-ati to ora. Guyon nang kowe. Ha iya. Oh, entuk wong kene kok mengareng-arah mbako karo kopi iki lahir batin ora lemu urip ki ora. Anggepe lah. Guyon Truk, yakin sumpah guyon aku. Iya. Mangane ra omong. Heeh. Nuwun sewu panjenengan sinten sinuwun? Petruk, wonten dawuh. Petruk, nuwun. Yen kowe durung tepung karo aku tepungke iki Nalendra ing negara Jodipati aku Prabu Jrana Kadasar. Nalendra pundi? Jodipati.
Wah iki copyright iki hak cipta iki, Tru. Ngapa? Kudu mbayar hake nang Ndarawardukudara. Lah ngapa? Jeneng Jodipati ku satriane Ndarawardukudara kok iki nganggo jeneng Jodipati. Jodipati kuwi negaraku, dudu kesatriane Raden Werkudara kuwi dudu. Anggepmu sing jenenge Jodipati ki menggone Werkudara ngono piye? Nggih, nggih. Ya ora sak santak ngono kok mureng-mureng. Ora iso. Ngelih aku. Oh, nggih sami. Lah nggih, ngelih. Kowe golek mie ayam kalih kula nggo. Yo, yo. Wah, Bagong nek kon ngemi ayam kok kiyenge ra jamak-jamak. Wis pokoke mie ayam ngarep Amigo aku seneng banget aku. Wis ayam uripku wis tak surung rong mangkok. Iya. Bar mangan mie ayam terus ngacang-ngacang ya, Gong. Heeh. Uripe nek kaya ngene kok ngruntel. Uripe nek kaya ngene kok ngresula. Aku kira ana sing ngembake ikhlase uripku kaya ikhlase Sinuwun Puntadewa. Telek-prek. Wong kowe kelangan pitik wae muni-muni ning WA kok ora. Sapa sing ra emosi to, Tru? Sakal ae pitikku ilang. Heeh. Gek tangga dhewe. Iya. Nek wis ketemu rong pitike, Gong. Urung e. Nek malinge wis kecekel, nek pitike urung. Aku sing penting ki kecekel malinge perkara pitike bali apa ora wis sumarah pasrah ngersani Gusti ngakarya loka, Tru. Aku ngono kuwi. Iya. Sinuwun Prabu Jrana kadasar bekti kula kunjuk sinuwun. Yo, Petruk kantong bolong tak tampa pangestuku tanpa ana napa kawan. Nggih sampun sanget kula pundi. Bagong padha slamet sowanmu. Nggih. Sinuwun Prabu Jrana kadasar bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku wae tanpa ana ketibal. Nggih. Wah. Atos tenan suarane iki. Nek kae mau priyayi sing merakyat nek iki kok wah angkuh tenan, kumalungkung tenan. Wis ben. Mbok menawa cen karepe ngono, Gong. Heeh. Nuwun sewu Ki Lurah. Kados pundi Panembahan? Sewu lepat atur kula diageng pangaksami mboten ateges kula badhe lancang nyuwun dawuh pangandikanipun Ki Lurah Petruk. Nggih. Nanging estu kemawon priyayi Mara Dayoh, Mara tamu menika tartentu kagungan wigatos. Gandeng sakmangke sampun sami satata nggenipun lenggah sinambiang rahabi. Pasugatan sak wonten-wontenipun wonten ing pertapan Kutha Runggu. Kula suwun Ki Lurah Petruk Kancong Bolong Blabarana ingkang sejati menapa ingkang dados wigatosipun Ki Lurah Petruk Kancong Bolong. Nuwun sewu Panembahan saderengipun menapa sekintenipun kula estu menika kalodhangan pun pasrahaken dhateng Adipun Petruk Kancong Bolong. Nggih. Babar pisan wekdal kula pasrahaken Ki Lurah. Nggih, nggih. Wah, jan penak tenan rembugan karo Piyai Jos ki, Gong. Kandhane kok. Heeh. Ora gontokan. Heeh. Ngendikane sak ngendika-ngendikane sarwa-sarwi nyenengke. Heeh. Sarwa-sarwi lega. Heeh. Nek ngendikan ora maregi ngopo? Wah. Aku apa wae iku sing penting maregi kok. Sowan kula ingkang sepisan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk wonten ngersanipun Sang Panembahan Kisawa Sidi sesembahan kula ing pertapan Kutha Runggu. Inggih kula tampi dawah sami-sami Ki Lurah. Nggih. Wonten ndungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening bendara kula. Sowan kula dipun dhawuhi dening ndara kula ing Madukara. Inggih menika ndara kula panengah Pandhawa, inggih menika ingkang kekasih Raden Arjuna, inggih Raden Janaka. Ya Raden Parmadi. Permadi, Gong. Hah? Permadi. Ora Parmadi, ora. Parmadi yaene wis ngruntel nek yaene. Ha iya. Wis turu nang nggon simpingan kowe. Iya. Iki engkonge wis diujubke urung iki. Ha mbok, ayo mestine wis kok ya wis dikendureni kok. Wedine kok nek urung diujubke urung dikendureni kok terus digawa lunga kasiden. Ha iya. Tau lho, Truk. Apaan? Wayangan ning Gading, Gunung Kidul kono. Heeh. Esok kae bubaran kae panitia ki monggo Pak ampun kondur riyen Pak niki anu kula kanthi sareng-sareng kenduri riyen. Ingkunge ora ana. Ha kok ora ana? Gawa minggat piyaga. Ndak dinane aku ya luwih cilaka meneh. Ha ngopo? Rekane aku ya arep balas dendam to. Heeh. Aku ki mayang dalang aku kowe. Iya. Aku ingkunge go minggat piyaga. Iya. Ingkunge saurunge wis bar diujubke bar dikendurekke tak adahi tasku. Iya.
esoke arep dikembul. Heeh, arep dipecah. Arep dibencah. Heeh. Panitia goleki bingung. Heeh. Agare ngerti nek ingkunge ning nggon tasku. Heeh. Wong nglumpukke satriya kuwi wong-wong saknene wong dilumpukke tekan idak-idak tasku sing isine ingkung kuwi mah. Aku ya ora piye-piye aku ya melu ngidake. Wong nek ora melu midak didenda. Wah, jar badanku wis cilaka iki ya ingkungku ajur iki. Begitu wong do lunga tak buka tasku ki wis lembut kae ingkunge. Iya. Ah terus karepmu terus kowe kepiye? Aku ya ora piye-piye, aku terus mara ning transit wong-wong kuwi tak parani. Deloken ki lho. Leh hasil karyamu do midak-midak. Atau anggap aku kuciwa atau anggap aku mesgul nesu napa piye? Ora, malah meneri. Wong aku ra kangen nyuwiri. Mah piguna manfaat ya Gong kandhane kok. Nglajengaken pirembagan penembahan. Sinambi kula gojekan kalian adik kula Bagong. Inggih, Ki Lurah. Nggih. Menapa ingkang dados jaruranipun lan wigatosipun menapa wondene Ndara Janaka dawuh kalian kula utusan kalian kula. Kinarya srana kula sowan dhateng panjenengan. Menika awit nuwun sewu. Rikala semanten Ndara Janaka pikantuk kabar midhanget pawarta ingkang wis sumebar wata sak indenging jagat. Pawarta binandunging Karna bineta Mbok Bakul sinambi wara sami nyebataken bilih wonten pendhita utawi brahmana enggal katon ingkang madeg pendhita wonten ing pertapan Kutha Rungging mapan wonten areng-arenge ngarga Kutha Runggu. Inggih. Lah, sak mangke kejawi saking Ndara Janaka pikantuk pekabaran kang kados mekaten, Ndara Janaka ugi pikantuk wangsiting dewa. Inggih menika tinanggenah nggayuh kanugrahan ingkang dipun asta lan dipun lantari kalian pandhita ing pertapan Kutha Runggi nggih panjenengan inggih paduka Sang Begawan Kisawa Sidi wondene menapa kanugrahanipun ingkang sampun paduka asta miturut ngendikane Ndara Janaka lumantar sasmita ingkang dipun tampi saking ngersanipun para dewa Ndara Janaka ngendika wahyu menika wujudipun wahyu Makutarama. Lah pramila napa kok gandeng jenenge napa kok Petruk diutus sowan mriki, Bagong diutus sowan mriki niku ing wigatosing rembag. Ndara Janaka niku mung kepengin sakmangke kula ingkang srana lantaran, kula ingkang dados lantaran matedhakaken panjenengan matedhakaken tumurune kanugrahan kang aran Wahyu Makutarama menika sakmangke tumuli badhe pun kula aturaken wonten ngersanipun Ndara Janaka mekaten. Lah, wondene napa kok Ndara Janaka kula ya bingung. Ndara Janaka kuwi piyayine gedhe priyatine gentur tapane kok sagendhagan iki arep nggayuh wahyu, arep nggayuh kanugrahan kok panjenengane ora talak brata piyambak ning kok malah utusan karo Petruk, teges Petruk sing kudu laku priyatin. Ning mboten napa-napa. Petruk niku kula niati sak suwene uripe Petruk niku kula napaki gesang menika pancen niat kula menika priyatin, niat kula menika berdharma, niat kula menika nindakaken laku kang utama ingkang boten singlar saking angger-anggering kautaman. Ama ba'du. Enek wong tuwa omongan ora dipaido to. Lah kowe ngomong lancar banget kok kowe akeh banget. Aku ya ama ba'du aku ya ngono. Inggih Ki Lurah. Lah wondene menapa mekaten kula namung nuhoni dhateng dawuhipun Ndara Janaka. Kula piyambak ngertos, kula menika mangertosi kados pundi darmaning agesang minangka satriya menika. Niken. Darmaning satriya gesang menika kedah nindakaken dharma ingkang kados pundi kula menika paham, kula menika mangertos. Awit kula seprana seprene mataun-taun nderekaken kelawan tindakipun Ndara Janaka. Menawi lampahipun utawi patrapipun Ndara Janaka ingkang mekaten menika kula kaanggep lepat. Lah sakmangke kula aturi paring dawuh kalih Petruk, kula tak wangsul teng kesatriyan Madukara. Tak matur kalih Ndara Janaka lajeng kersanipun kados pundi serananipun menapa ingkang kedah pun tempuh anggenipun Ndara Janaka badhe kasembadan saha kasil nggayuh wujudipun Wahyu Makutarama menika penembahan. Mekaten semanten atur kula nglantari saking Ndara Janaka panjenengan paring dawuh menapa monggo kemawon kula nderek. Wong bawana langgeng sinunggi datar nawrat Ki Lurah Petruk kula wonten dawuh. Sampun ngantos mesguling manah jengandiku Ki Lurah Petruk kantong bolong. Nggih, liripun. Nuwun sewu. Ingkang aran wahyu menika kanugrahan. Nggih, penemban. Wahyu menika kanugrahan, kamangka kanugrahan menika
kodrating kanugrahan menika badhe tumedhak dhateng sinten kemawon waton sinten to ingkang badhe pun panjingi wujuding wahyu menika lerem saha menep rasa pangrasanipun nggih kula mangertos kula nggih ngerti capet-capet nggih kula paham perkara niku wahyu niku ora bakal jenak nek mapan tenganggane wong sing duweni watak angkara murka budi candala mekaten menemban nggih lan nanging nuwun sewu kados pundi sakderengipun kula matur mangsuli ngendikanipun Lurah Petruk langkung rumiyin wahyu Makutha Rama menika sanes mawujud wahyu nanging menika wujudipun wejangan pepagem wejangan pepagem inggih nanging nuwun sewu mboten saben-saben titah kiyat nampi wejangan pepagem menika lho Ki Lurah ajripun menawi sak mangke panjenengan ingkang kula wejang pepagem menika nanging sak mangke panjenengan boten kiyat nampi wejangan menika tumuli panjenengan boten saged ngaturaken wejangan menika katur Raden Janaka mekaten ngaten inggih oh nggih lha ning nuwun sewu kados pundi lha niki Begawan Durna sowan teng mriki niku kados pundi ampun seru-seru inggih Begawan Durna sowan mriki niku wigatine napa wigatosipun. Aku no ya melu klesak-klesik. Kula tak majeng mawon. Kados pundi ki Lurah? Begawan Durna wigatine mriki niku wigatine napa? Keperluane napa? Panjenenganipun Sang Tapa Begawan Durna ugi badhe nyandhong tumuruning wahyu Makutha Rama. Sik penemban, sekedhap. Kados pundi ki Lurah? Nek sampean ketika kaya ngeten kula ora trima. Tantrimanipun ki Lurah Petruk mengge riyen. Kok rusak jajak dosa ngupaya kanca sajake. Nuwun sewu. Panjenengan sampun pirsa mboten kondange Begawan Durna niku pun pirsa napa dereng? Pendhita kondang manyor-manyor. Inggih kula sampun mangertos. Ah nuwun sewu. Pendhita Durna niku kondang cangkeme elek banget. Yakin. Riyen tau tate ditundung wong tuane minggat saking negara ngatas angin. Mergo niki nakal niki. Kriminal. Madeg pandhita nggih. Niku lakone enten kok teng YouTube Durna Jawa, ngoten lakone. Durna Jawa niku ditundung kalih bapakne mergo wani karo bapakne ora manut karo dawuh wong tuane. Lah bar niku niki menungsa niki Durna niki mateni bojone Patih Gandamana. Seje lakone, Truk. Seje lakone sing mateni bojone Gandamana kuwi udu Durna. Ha sapa? Sengkune. Wah, udu Durna ya apa? Udu. Nek Durna ki ngrebut bojone kancane, ora mateni bojone Gandamana ki ora. Tutuk siramu kowe. Nuwun sewu. Kamangka Durna menika dados pujangganipun para sata Kurawa lho, Mremban. Inggih. Kurawa niku sampean kedahe pun pirsa. Kondange Kurawa niku pripun sampean kedahe pun mangertosi. Kurawa niku kondang watak angkara budi candala. Nuwun sewu. Kurawa niku ngegungke watak kanistan. Sing digongke niku mung watak adigang, adigung, adiguna. Sapa sira sapa ingsun sing diuja niku mung mobal-babale kanepson. Lah niki nuwun sewu nek nganti sampean ku arep mejangke, arep nurunke wahyu Makutha Rama teng Begawan Durna. Begawan Durna masrahke nglantarke teng para sata Kurawa. Nuwun sewu niki mengke rak ming etungane tembe mburine glethek petele rak malah ming iman-iman to niki. Inggih. Rak malah ming iman-iman kanugrahane, wahyune niki mengke malah ming keregetan pakartine para sata Kurawa. Merga Kurawa niku ora tahu kok sing jeneng pisan kemawon laku prihatin niku Kurawa mboten tahu. Ngaten, mboten tahu tate, mboten pernah. Pisan kemawon Kurawa laku prihatin niku mboten pernah. Wong tahu kok niki Begawan Durna niki arep pendhita niki tapa. Niki tapa niku sangu radio. Apa nek jamak lumrah wong tapa kok sangu radio nyetel Mbah Timbul ya, Gong. Heeh. Pendhita tapa kok ngono sangu radio kula ngurangi piyambak. Wong le tapa teng kali lor kula nika. Mekaten ki Lurah. Nggih. Lah napa bakal kelakon? Lah pramila monggo. Wahyu Makutha Rama niku mbangane keliya. Wis keliya keregetan watak angkarane Kurawa. Lah monggo pasrahke mawon dhateng kula Mremban. Durna lena panalinganira lumajaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan.
aneng marang Bratayuda. Kentas waru gembal manyar-manyar duk nang jungkol wana alas dadi wana Petruk kantong bolong penemban Durna nggih penemban banget ucapmu nggonmu ngrasani nggonmu ngilani marang dadane Begawan Durna banget patramu nggonmu netangi kamurkanku Petruk nuwun sewu wah jan keseron kok ya leh ku omong mau ki aku ya ora tepa-tepa kok ngrasani wonge ning mburimu mongko Durna iki kupinge gedhe banget lho Truk pendhitae Durna iku kupinge gedhe banget. Oh, iki ketewe jerone 30 kok. Dadi sirahe iki trepes ngono kupinge gedhe. Petruk kantong bolong wonten dawuh Mbah Durna. Oh, ndruwili kaya grojo kantor pateh kaya betet sing nembe pategalan ucapmu kowe ngina. Kelawan Begawan Durna kowe ngina karo para Sata Kurawa ngina marang anak Prabu Duryudana ing negara Ngastina. Ning ngarepe Begawan Kesawasidi. Petruk kantong bolong. Penemban Durna kados pundi, Penemban? Kowe ngerti apa ora? Oh, kowe ngerti apa ora sing jeneng Wahyu kuwi mapane dhewe-dhewe ya Petruk. Wahyu kuwi ora kena dipeksa, Wahyu kuwi ora kena dijaluk. Lho lha nggih. Gandeng Wahyu menika mboten saged pun peksa, Wahyu mboten saged dipun jaluk. Mboten saged ditembung. Mboten saged dipethuk ning Wahyu niku bakal ngampiri. Lah mula kula genahke sampeyan mriki niku wigatine arep njaluk wujuding Wahyu Makutha Rama to, nggih to? Kok sampean ngomong sampean ngendika nek Wahyu ora kena dijaluk kanthi serana peksa. Sampean nesu ngeten iki pun mujudke, pun nandhake, pun mbuktekke nek sampean niku meksa le arep njaluk Wahyu lho Penemban. Lho ora gagap-gagap. Sampean ki Durna ora sulis putra. Ayo. Sakniki gledhek petele kula rembug sisan. Wonten mriki Petruk napa Begawan Durna sing keduga arep kasembatan manjangkane gaya wujuding Wahyu Makutha Rama. Petruk kantong bolong lho wonten dawuh. Oh, kowe iki kamula cilik, kowe iki kere, kowe iki batur. Dadi utusane Janaka. Janaka kuwi muridku, ngono. Janaka kuwi muridku. Oh, dheweke wis bola-bali nampa Wahyu lho Petruk. Dheweke wis bola-bali merga pancen dheweke wis wegik nggone gayuh Wahyu, olah kasutapane wis gancar sartane wis gangsar. Ngibarate Kurawa ki sepisan wae arep gayuh Wahyu urung kasembatan. Lah saiki arep kasembatan, lah kok Janaka nyentulani rembuge para Sata Kurawa. Mengke riyen Penemban. Wong niku kelakon apa ora le arep gayuh Wahyu niku mung gumantung tumindake, ngaten. Nek tumindake apik, nek tumindake becik, Wahyu tartemtu manjing wonten angganipun titah sing tumindake becik niku wau. Lah Ndara Janaka niku le bola-bali gayuh Wahyu niku ora kok merga Ndara Janaka sekti, ora kok merga Ndara Janaka digdaya niku mboten. Ning merga Ndara Janaka niku semeleh rasane Ndara Janaka niku tansah nindakake tumindak kautaman. Lah nuwun sewu, lah sakniki mangsawang Kurawa. Nuwun sewu Kurawa mangsawang. Ditanggapke pengajian kok Dursasana sangune gendulan. Sangun dem-deman niku nuwun sewu napa ngoten niku mujudaken pakarti ingkang becik. Ngoten napa ngoten niku mujudaken pakarti ingkang utama. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinipun. Kowe aja sageleme dhewe nggon ngucap marasan. Aku iki Prabu Jrana Kadasar. Aku iki siswa kinasing Sang Tapa Begawan Durna. Nek kowe nyentulani rembuge Bapak Begawan Durna, aku sing ora nrimake mergo aku sesmane Begawan Durna. Ya. Oh, kowe arep wani karo Begawan Durna, aku gawa murid. Kejaba aku gawa muridku kuwi Ratu Jodipati kuwi. Oh, aku uga gawa Kurawa segelas papan. Petruk. Kowe arep wani karo aku apa kelakon kowe bisa kuat nadai kadigdayanku mergo kowe wis wani netangi kamurkanku Petruk. Aku iki seswaning Sang Tapa Begawan Durna. Nganti aku seswane aku meneng bae aku menungso sing piye? Ayo mriki kowe. Sik, Gong diwangi, Gong. Oke. Anggepe apa kowe mungsuh kono, aku tak mungsuh iki. Yo. Men ora mumet kok ora ngene iki kerja sama Gong. Heeh. Anggepe apa wis suwe aku ora ngene iki. Saniki sampean mungsuhe kula, Bagong mungsuhe murite sampean. Ndas. Lho. Ora tata krama karo Nalendra kuwi mung kere kowe gedibale kok. Lho, gedibale esuk kala mangsane sugih. Kapan? Karepe. Oh, mung karepe kok. Wis kowe laden ana kono ta, Tru? Durna keja omongan ta, Tru? Ya. Ayo kowe arep ngopo? Oh, apa kowe kuat nadai dayaku Kyai Cundamane? Pun sakniki digawe perkara sisan. Merga wis cetha Durna tekan kene iki mung arep gawe geseh
Durna tekan kene iki ngarep gawe perkara. Pun sakniki kula ajangi jembar. Nek sampean sekirane arep ngundurke karo Petruk, sampean ngrangket karo Petruk, ngrebut Wahyu Makutara kasembatan. Bagong. Apa Prabu Srana Kadasar? Kowe ngono tak kandhani apa ora? Kakangmu Petruk elingno. Kakangmu Petruk kowe kandhana. Aja entuk manik karo guruku. Begawan Durna kae guruku. Begawan Durna kae sing meneng ilmu karo aku sing meneng kadigdayan karo aku. Petruk ora kena delangap-delangapmu cape. Kandhanono, kakangmu kandhanono. Sik, Mas, sik. Piye? Kowe ora murid Durna ta kowe? Yo. Kowe omong nek Durna meneh kadigdayan karo kowe. Oh. Petruk kakangku. Ngapa Petruk ora tak omongi dhewe lah kok kowe ngakon aku? Ratu goblok. Sirah semono gedene kok isine ming banyu. Wah, menungso ora tatanan. Oh, menungso ora tatanan Petruk. Wonten dawuh. Apa apamu, Kawan Durna? Bagong, apa apamu Prabu Srana Kadasar? Ayo, nang endi papan neter kadigdayan? Dudu teng mriki papan wong neter kadigdayan. Kula enteni teng parepatan pertapan Kutha Runggu. Kira-kira Petruk apa Begawan Durna? Kira-kira Ndara Janaka apa Kurawa sing lakon ngukup Wahyu Makutara? Metu Ndama. Metu Ndama.